Yo. Ya Mas Eno. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbak ya sampun rasah kudu nganggo macucu emanan paras bagusmu gak beda karo atimu rungokno kembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah nadyan tahanane bubrah aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina arsika GM Pro Audio. Kok ya sampun nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mencucu emanan paras bagus gak beda karo atimu rungokno kembangan manismu yo aduh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah nadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina arsika goyang omah yo pacarku kok ya sampun nesu kabeh iso rasah kudu nganggo macucu emanan paras bagusmu gak beda karo atimu rungokno tembangan manisku aduh
payake mbah kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyah nadyan kahanane